warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi guys di Maksih Channel nih. Ceritanya di siang hari ini aku mau bikin bakso. Bikin bakso bos. Nih. Bakso apa? Bakso daging Bakso sapi kurban guys. Karena punya stok daging, enak ayo dibikin bakso. Ini bukan untuk dijual ya guys, ini buat dimakan sendiri guys. Nah, untuk stok-stok kulkas guys, tak ngisi kulkas untuk dimasak, dibikin seperti sop, seperti capcay. Kalau pengen bikin bakso nih, tinggal mengambil di dalam kulkas nih. Ya, karena air juga sudah mendidih, wis umok, persiapan diproses guys. Proses. Nah, pertama diremas-remas dulu. Biar tidak beku. Supaya tidak apa beku bosku. Dipene kulkas sebenarnya Mas. Lah iya, kayak bar digiling tak simpen dulu dalam Kulkas. kulkas ya. Nih. Setelah itu kan nek pagi kan cek repot. Karena masih mama ngomong. Nah, sekarang kan sudah tidur Amsoni. Jadi aku harus mempersiapkan gitu proses bikinan bakso nih. Pesan cilik kok gede, Con? Karek, tanggo tak nggih dhewe to. Oh, ngono, Lah, kok gawe piye? dhewe. Oke, guys. Oke, guys, kira. Nah, iya, bliyeng. api beku. Nah, yo api wah Langsung ternyata jadi, gua iso, Bos. Kayak Saya bakso, bos. Bos. Nah, bikinane Iya. gua disuting. Apik, Len. Bulet. Bulet ternyata, biasanya ternyata. mencos-mencos saiki wis. Ya mbok kok tengah-tengah. Liang nih. Ini khusus daging sapi kabeh, Bos. Daging sapi ya Mas? Iya. Kayak campuran ya? Nggak ada campuran sama sekali. Ya. Kan cuacane dingin ini ki enak-enak ya. Mangan bakso. Mangan bakso, Bos. Yuh, yuh. Mergo dari semalam sampai pagi sampai siang itu apa? Diguyur Hujan. hujan. Nah, Berarti ini. pira maki bakso? Iki mau 4 kilo, Bos. 4 Jadi kilo. berarti pira? Ya, piro ya? Duite mate. 60.000. Sak gilenge. Iya. Bumbune barang. Sak bumbu saiki ne habis 60.000, Bos. Karena dagingnya kan dari rumah. Gratis, tidak beli. Nah, tinggal bayar penggilingan sama bumbune. Nek bumbune koma? Nek bumbune koma ya lebih murah. Murah ya, Mas? Daripada engko rasane nyeleneh, ya wis. Nah, ketika kan di sana tinggal ngambil cenil ngono. Nah. Wah, ternyata segonggong. Gawe gede. Wah iya Iki lho. ternyata wow. Gede lho, Pak. Ternyata mekar guys. Lho gede malah apik to. Mangan telu papat mesti wis. Gede enggak? Warak, malah apik kok gede lho. Mesti wis warak ya, Con. Warak. Nah, warak. Nang ngebung ki udaneh ngono lho. Lah iki cuacane mendung kaya ngene lho. Lah iya. Cuacane mendung terus mulai bengi mulai sampai iyah mene ora metu blas iki srengenge ngene. Lah lho Bos. Nah, iki lho, enake iki engko ya mangan iki. Bakso ya. Bakso nggo nyekok gorokan. Nah. Makane kan aku winginane wis nisihno, Bos, daging khusus sarta nggo gawe bakso kuwi. Tak sisihno, mergo aku ya kepengin gawe bakso, guys. Bakso super, guys. Iki dinamakan bakso super. Nah. Bakso super. Super duper. Nih. Kok beko nek buntote? Loh, piye to kok ada ekornya? Oh, beko sene buntote, gone mae bulet. Ternyata bikinane gemo sing ana ekore, Con. Ekore Bos. Nah, iya. Apik sangar.
Ya. Sing penting dadi Bakso ya? bakso. Karek mangan lho. Wong kari mangan ae Lah kok. iya. Raketang iku mau ya lonjong, bunder, merot. Tuh. Sing penting kan bakso. Bakso, Bos. Ngono ae. Bos. Sing penting ku bakso. Lho bubune bae ya. Jan, dagingnya abang-abang lho. Ya iya, karena apa? Merah-merah iki karena daging sapi semua. Daging sapi semua, Tidak ada Bos. campuran. Biasanya kan ada campuran daging ayam. Nah, Daging udang enak kayak. Bakso udang. Bakso udang kuwi engko. Bakso wedhus. Wedhus. Bakso wedhus mendemi. Tapi enak, Mak. Yo enak tapi kan klenger. Nek digawe nang kene iki kan kok rasane Beda. beda, Con. Oh. Bakso ikan enak. Enak. Rasanya gurih, Bakso tuna. tenggiri. Tahu tenggiri to kayak gak tuna to. Oh. Kayak ngarang sih aku. Kayake tuna. Nah ya, Bos. Mengarang. Mengarang. Tenggiri mah bakso ikan tenggiri. Iya. Paling ya. Paling aku dhewe ora ngepon, ra kliwon. Tapi iya kok. Tenggiri kok. Ya. Harusnya itu direbus sama balungan, guys, karena aku tidak punya stok balungan. Ya akhirnya ya wis ngono wae. Entek ya balungane. Balungane wis entek. Aduh, entek, Bos. Wis. Harusnya tuh pakai balungan, nyimut sekali Pakai pokoknya. kepala. Jan. Harusnya. Apalagi ditambah gajih ngerimpul. Iya gak suka. Enak ya malan. Oh. Munggah kabeh, Bos. Kemarin aku juga tidak menyimpan balungan, guys. Wis akeh masak menetok ya. Nah, Dan Bos, padha nang munggah kabeh lho. iya. Oh, iku anak ekor, Mak. Lah mbuh, yo nganune iki mak srik ngono. Wes. Aja sampe enek buntute. Bener. Pas deleng ngene ndak ngono kuwi bener koyo mak wis padha wae. Akeh, Bos, wisan, Bos. Nah, iya, engko nek wis mumbul nang dhuwur tinggal nyerok, guys. Kok gede? Nah, mergo nek wis ngambang nang dhuwur iki berarti diarani wis Mateng. mateng, Bos. Engko digawe kabeh, Mas. Lah iya. Oh, Aku nanti mau buat Nek mercon. ora digawe kabeh iki engko ya mambu. bisa mampu ya, Mas? Mambu. Kan dia mercon, Mai. Mampu, Nah, Bos. terserah hargae mercon, hargae nuklir. Bebas anggo. Bebas hari ya. ini. Oke lho. Mumpung cek enak daging ya, Mas. Mumpung sik enek. ngono. Nah, lho, Bos. Mumpung sik enek. Mumpung sik Ayo. enek. Sapa sing arep gawe? Mrinio. Ini yo lho. Mrinio. Jajal. Hargae nuklir, hargae apa terserah. Wih, baksone jan sak klentong-klentong. Kentong-kentong lho, Bos. Soalnya kan depan dhewe. Ya, ya Mangan soalnya kan dhewe. kanggo menu dhewe bos iki. Dia mau siji wis entek pirang tahun ya. Iya toh. Apa? Entek pirang wulan. Wis mbuh iki. Wis karek ndelok. Walah. Delok ya. Dedek anu, Mak. Jadi angkat ya, Mas. Ben nganu sik, ben tanek sik. Anak ya, Bos. Heeh. Ki apine ki ya gede, Bos. Jadi Yo. nek krasa-krasa panas-panas Pakai e. kompor wos, guys. Wos. Wos. Gak kendaraan gas engko, Mas. Yo, sini. Iki engko nek ketekan gas hari ini tuh langka, guys. Langka Gas. ya? Langka, Bos. langka iki. Mulai wingi iki gak ono gas nek rong hari Rebu. Rebu. Hari Rabu. Iya hari akhirnya. Selasa ya, Mas. Benar Selasa. Kok Selasa iki Eh. Senin. Senin ya, Senin Wah, lali. kamu ini kok nyepet-nyepet Anu, mikir lo sesok kuwi mlebu garai. Ben Oh, ile ya wis mlebu to. Ya, ya. wis mulai masuk. sok mlebu Yaudah. koyo diingi Aku kok. kan gak pelajaran soalnya wis bar. Gara rasa nggo tas oh. Nah, iya. Sesok nggo tas. Mana Dan resik. lah ya, dan nggo Alah, awak yang penting kan mlebu. mlebu ya, Mas. Ngono. Yang penting ku rutin. Rutin masuk, Bos. Rutin masuk begitu. Jangan sampai membolos. Bolos. Yo liwake, Bos. Yuh, Jan. Ambune barang ketoke pas iki. Cocok. Cocok. Lho, Cocok, guys. Meletek barang neng sikil iki. iso meledos barang kok. Kira gelem delem lho. Wis mawi. Persiapan kita Angkat.
ngangkat. Bos. Nah, karena sudah ngambang. Udah ngambang, Bro. Kayak es krim. Udah, Bos. Es krim strawberry. Nih, sepertinya yang ngambang harus kita Angkat ben rapek. dulu Nah, supaya loh. tidak penuh. Loh, Bos. Seperti bola Udah pingpong. pingpong lo, Bos. Jan. Pingpong. Yo yo. Wow, saerok-erok. Iki Saerok-erok, katanya. Bos. Lho, Bos, saerok-erok, Bos. Yo. Wih. Jan. Engko nek wis rada adem boleh diicip nih. Seperti apa? Saiki ya oleh kok. Lah ya kecos guys lambe. Terus, guys. Lambene yo kecos to, Bos. Nih, dapat satu erok-erok. Erok-erok. Lagi, Bos. Diceduk lagi. Atuh, blundung. Seperti bakso simpang ini. Harus simpang, Mas. Ndek iki lho. Lem. Oke. Wes, Jan. Kok karek golekno balungan opo iki? Beluan kucing. Iya. Iya. Iki balungan jan suwocok tenan jane. Tapi kok yo ora enak. Ya wes ora apa-apa. Iya. Bos, tek, Bos, karean, Bos. Oke. Yes. Eh, Tinggal 3. Ayo. Alah. Ya wes guys, cukup samene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun, jangan lupa like, subscribe, komennya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dadah.